Tepangaken nami kula Widya Diana Hapsari, kelas 12 TKJ setunggal, nomor 29. Ing mriki kula badhe maosaken pidhato panampi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati famarukiba as-sunnati falaisa minni. Nuwun sesepuh pinisepuh ingkang hagung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang dahat kinurmatan para alim ulama menggah para kiai ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka penuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi para pangemban-pangembating praja satriyaning negari minangka pandam-pandoming para kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Bapak Ibu sederek besan ingkang kinurmatan, waradinipun dumateng para lenggah tamu undangan sanak santana werda muda minulya. Kanugrahan miwah katentreman mugia tansah sumanda sumanding ing jiwangga panjenengan sedaya. Waradin sagung dumadi rahayu niskala. Saderengipun kula matur punapa ingkang dados kewajiban kula. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken ngunjukaken puji syukur marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Inggih awit paringipun rahmat, taufik, hidayah sarta inayahipun panjenengan sedaya saged kempal manunggal ing ari kalenggahan punika kanthi widodo kalis ing rubeda. Sholawat salam mugi konjuk wonten ngarsa dalem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinarya mustikaning jagat panutaning umat, ugi ingkang kepareng badhe paring syafaat kanggenipun umat ingkang taat. Mugi panjenengan lan kula sedaya pikantuk syafaatipun benjang ing dinten kiamah. Amin. Para rawuh kakung miwah putri ingkang pantes luhuring pambudi, wonten ing kalodhangan punika kula minangkani talanging basa panjenenganipun Bapa Sutresna dalah kulawarga kepareng matur mangsuli menggah atur pasrah panjenenganipun Bapa Sugiono. Nun inggih sepisan menggah salam taklimipun Bapa Sugiono kula tampi lan sak kosok wangsulipun salam taklim saking Bapa Sutresna mugi katur dumateng Bapa Sugiono dalah putrah kulawarga. Kula ikraraken kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angga kalih Bapa Sutresna ngaturaken matur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Bapa Sugiono sampun kersa rawuh malah kepara ngaturi rezeki kasebut dipun tampi kanthi asta kekalih. Mugi Gusti nyatet minangka amal ingkang sae. Salajengipun keplasing sedaya panjenengan masrahaken putra temanten kakung Bapa Sutresna tansah nampi kanthi bungahing manah kaanggep putra piyambak lan ugi siap bimbing temanten kekalih. Mugi-mugi kanthi donga panjenengan sami temanten kekalih dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Salajengipun kula atas nami Shahibul Hajjah inggih namung saged ndongaaken dumateng rombongan kanca temanten bilih mangkih acara sampun paripurna saged kondur tumuju dalemipun piyambak-piyambak kanthi ten manggih alangan satunggal punapa-punapa. Mekaten penggah atur kula wiwit purwa madya wasana ing mbok bilih wonten klodak laduking atur kula menapa dene tata krama ingkang nilar ing budaya tuwin Subasita kula
lepat sayur santen menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Ing wusana kula pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi